biasane Pak Pak Bambang. Timbangane genek penyanyi ini sing biasanya cek belajar, cek latihan. Ora apa-apa. Ben laris ngene ya. Lah aku ki gawe status, ayo sapa penyanyi sing gelem ajak ngamen, ora enek sing ngacung lho. Mergo wingke ngerti aku, mergo paling wis ora enek bayarane ki Mas. Nah, golek ki sing ngene iki kena diblituki. Betul. Engko diwehi pira-pira wis manut. Sing penting enek ijole bensin lho, Mbah. Oke. Masuk macam ya. Masuk. Yo. Aduh wong bagus. Aku Ya, satu lagu lagi.